Nah, saiki Singo Barong monggo dipun aturaken dumateng para sedherek semoga kita pirsani Singo Barong. Sire
Budaya ingkang mapan wonten ing Desa Wisata Purwodadi Kecamatan Tirtoyoga Kabupaten Blitar. Mugi masyarakatipun ayem lan tentrem tata lan titi anggenipun bangun bali wisma doyang widi ingkang maha welas lan asih. Mugi tansah maringono sepir kesarasan dumateng warga ing wewengkon Purwodadi doyang maha welas lan asih. Mugi tansah kawelesana kula lan sakadang seni campur sari turungga satriya budaya. Wah! Papa Pong waru doyong di kedua. Tidak ulun ke turungga satriya budaya. Ulun wis mangerteni kang mancing marang julung kita. Tidak ulun ke yang mancing marang jeneng kita kan handayani marang jeneng kita. Ulun kang wis mancing marang jeneng kita nggih turungga satriya budaya bareng lumaku jumakah sewang-sewangan jeneng itu apa noneng sisi kimu ulun kang mapan noneng sisi tengen bareng jumakah nenuwun marang panguwasani Gusti Kang Akarya Jagat. Muga-muga kabeh alis ing Purwida lho pikulun kala nemu sadreman titah sawampah ingkang nindakaken perkawis mbok menawi wonten kalepatan ing Duh Dewa kula nyuwun pangapunten sah ageng-agengipun. Ya ke jeneng kita njaluk ngapura marang ulun kuwi salah. Ulun mung lantaran nyunake marang panguwasane Gusti Allah. Moga-moga sekabehe kasembadang kekarapan jeneng kita ing wewengkon kene Malang kene. Inggih kanjeng menawi mekaten kula namung panggihaken mula saka kuwi nggih ayo bebarengan iki meminta marang nugraning Gusti Kang Akarya Jagat. Siwang-siwangan duga-duga sing digawa ngati-ngati aja nganti kari. Mula jeneng kita enggal bali wae awit wis karengga dening para kadang-kadang ing papanmu. Mula saka kuwi ayo papanmu wis padha disaponi kanthi becik lan utama diwenehi ya kuwi donga pamuji monggo sakabeh tumindak kang becik bisa kasembadang iki istaken dawuh. Busanane singa barong awujud satriya kang linangkung.